Wonten cerita tentang Nabi Musa. Cerita tentang Nabi Musa. Ya Musa. Ngendikane wonten ing riwayat menika. Aku iku lara, Musa. Ngendikane Gusti Allah kali Nabi Musa alaihi salam. Wong aku lara kok ora mbok tiliki to, Musa. Nabi Musa ngira rada kaget, Gusti Allah kok lara iki maksude piye? Aku iku lara kok, mbok gak napa? Ora mbok tiliki iku piye? Ya Nabi Musa kaya kaget. Lho Gusti Allah maksudnya pripun jenengan kok lara wong jenengan iku pangeran. Wong paling gak pantas dadi ngaku pangeran iku nek wayah lara. Mangkana tak cerita Fir'aun niku wani ngaku pangeran iku menurut cerita karena Fir'aun niku gak tahu lara. Karena ana wong begitu lara niku ape ngaku pangeran niku ora kolu. Lah kok ana tiba-tiba kok Nabi Gusti Allah mriko ngendika kalih Nabi Musa. Aku iku lara kok ora mbok tiliki. Lajeng dipun jawab dening Gusti Allah. Musa sing lara iku ora aku. Ning ana hambaku sing lara. Kok kowe lamun gelem niliki Musa, kowe nemu aku nang kono. Kowe gelem niliki wong lara, iku berarti niliki niku dawuh Gusti Allah teng kene Nabi Musa alaihi assalam. Iki faaina matwallu fa thamma napa wajhuh. Terus ndelok sinten mawon. Niku nek menawi priyantun niku sampun sae. Nek ndelok wong alim, ndelok habaib, ndelok sing kira-kira wajahe niku pun luar biasa. Niku sakit mendekatkan kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning nek ndelok priyantun-priyantun sing sawangane kurang saleh. Niku didelok ini bagian cara mendekatkan kita kepada Gusti Allah kelantan menika bagian tiyang loro menika. Wong loro ini kok ora tahu napa dipun tiliki. Tapi ingkang kados mekaten menika terose nggih. Iku cara banyu ngoten niku terose banyu sing wis luweh rong kolah. Nek banyune durung pati rong kolah niku nek kepethuk ngeten iki malah rusak karepe dhewe.